komedi. Iki sing repot, Mas Adi iki. Tene tanggane kebakaran dia mesti Lah bahaya piye to? kebakaran. Tek pemain tanggane. Ya ra ngene iki berarti sabar, sabar karo bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Adi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Adi. Wis to, Paling sama yo komplete, Bang. plete nemen to. Peleh banget tikungan. Tapi lo untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Sampean elek ngene wis komplete. Elek wis komplete apa meneh digawe ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Dasmu gede. Paling gak ketok gagah nomor ndase gede iki piye to? Kan awakmu cilik ndas ora. Gosok. Wes ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Sampai ketemu lagi. Yo gak Saya tak sip jauh.